Bengi kuwi, aku lagi ngrampungake pegawaian kantor kang dak gawa bali. Jalaran telung dino maneh unggah-unggahan. Rapot wis kudu rampung. Kalebu laporan biji kang kudu ndak kirim menyang kantor kecamatan. Udan kriwis-kriwis lan angin sumribit lumebu kamarku saka cendela kang pancen ora ndak tutup. Agawe awak krasa ngreges-ngreges. Senadyan mripat krasa sepet, tetep ndak peksa nerusake nulis. Angin tumiyo banter. Binarung swara kemrusaking godhong pring mburi omah. Gawe swasana kekes ing ati. Boyok pegel tak ongkek terus tak gawa mlaku menyang mburi lan mengarep maneh karo ngungak kahanane njaba. Angin wengi tumiyup maneh lumebu kamar. Kaya-kaya ana saweneh wewujudan kang katut mlebu kamarku. Ndak tamatake apa satemene wewujudan kuwi. Mripat kang mau krasa sepet malik padang sumunar. Dumadakan pet. Lampu ing omahku mati. Kahanan dadi remeng-remeng. Amarga isih ana sunar lampu saka gardu kamling ngarepan. Aku ora kober ngungak meteran listrik kaya adate yen lampu mati. Setengahe antarane rasa kaget lan kemrungsung. Aku nyipati ana wewujudan kang saiki lungguh ing kursi kang mau ndak lungguhi. Saya suwe panduluku saya permono. Pranyata, wewujudan kuwi rupa menungso kanthi patrap sawenehe priya muda. Dheweke mesem marang aku lan ngatungake tangane ngajak salaman. Ndak gegem epek-epek tangane, ndak rengkuh pundake, ndak elus gegere. Dheweke nimbangi patrapku, ngerangkul awakku kanthi rasa sumadulur. Sutresno tukang cerita, sapa tamuku bengi kuwi, bakal ndak aturake ing kene. Dheweke iku paraga ing tulisanku kang kamet ing Joko Lodang 20 taun kepungkur. Dheweke teko ing omahku jalaran kangen. Semono suwene ora tau ketemu. Wewujudane seje karo nalika semono. Dhisik ing patemonku mau dheweke kanthi pacakan sawenehe demang. Dene saiki nemoni aku mewujud priya muda menganggo kaya dene senopati. Nalika ndak takoni dene yo bisa mangkono. Wangsulane bab kuwi ora mokal tumrape lelembut. Dheweke prihatin. Dene yo saiki aku arang-arang nulis maneh. Ora dipranguli maneh cerita lelembut ing Joko Lodang kaya nalika semono. Kamangka piranti nulis saiki luwih kepenak. Ora kaya nalika aku isih sregep gawe tulisan dhisik. Aku aweh wangsulan prasaja. Saiki wektuku entek ndak gunakake kanggo golek sangu mati. Amarga umurku wis setengah abad. Nanging dheweke isih durung bisa nampa. Jarene kuwi mau
mung bab pinter-pinteran andum wektu. Mas Prab, dhisik yen nulis mesti ngemu pangajak marang para maos supaya tansah nyuwun pengayoman marang Gusti kang paring gesang lan ngedohi tumindak sekuton karo bangsa alus. Ndak suwun saiki saya tuwa lan wis regep ngaji, bab kuwi kudu tansah diperdi temenan. Ngono penjaluke tamuku mau. Kene yo panjenengan muling mangkono marang aku. Apa pawadane? Aku miterang. Mas Prab kuwi guru. Mula tulisane kudu bisa dijupuk paedahe tumrap para maos. Ora mung wujud panglipur wae. Aku matur menawa saben tulisanku kang kapacak kabeh ngemot piwulang. Senadyan ora bisa uwal saka patrap ngguroni. Amarga aku pancen pegawane mulang muruk bocah-bocah ing ngarep kelas. Dadi senadyan mung katone sepele, para maos bisa metik piwulang saka tulisanku. Wiwit bengi kuwi aku gumregah maneh. Kepengin nulis kanggo sarana ngamalake ngilmu anggonku ngaji. Senadyan mung sak ayat. Kaya unine hadis kang surasane warah-warahno marang liyan, senadyan kuwe mung duwe ngilmu sak ayat. Muga-muga Gusti Allah tansah paring kasarasan marang aku ing umurku kang wis setengah abad iki. Bisa ndak gunakake kanggo nuntun anak putu uga bojo ing tumindak bener lan bener kanggo mapak urip langgeng ing akhirat mengko. Yen para winasis ngendika urip ing alam padang iki kudu tansah eling lan waspada. Aja nganti tumindak sekuton karo jinising lelembut. Aku negesi suwalike. Yen saiki uripe menungso lagi ngambah alam kang peteng. Manungso padha ora ngerti endi tumindak bener lan endi tumindak sasar. Kabukten padha nerak wawaler. Lan ora nindakake dawuh agama kanthi tumemen. Sing bener bisa katon ala lan ora disenengi. Sing kleru katon bener lan apik disenengi akeh.